Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mat Ordul, orang kaya nasional. Wong-wong ora usah bingung. Enek badai corona. Yo, ora usah bingung. Angsuranmu tak tanggung kabeh. Yo, ora usah sedih masalah angsuran. Dolan rene padonan sing angsurane oke-oke kuwi. Sing kadung amprah bang. Dolan nang omah. Ayo nangis bareng-bareng karo aku.